sansaya dalu araras abyor lintang kanggo medhak titi sonya madya ratri lumrah kandaning puspita Yaning bodyanira sang tejo ora mrengengan manungsung sarine biar waujo sareknane ngayu Dewi Banuwati arsa manjing pring kaputren kadheraken satria irat tawu tansah amandeg mangu anggung tumulai ing muri ing cipta mumbung nglembana miwah dahat mungkur sarta datang anduga mring kawantraning penggare kang rayi handya kang winursi teng kandha sareknane ngayub Dewi Surti Kandi kang manjing jroning kaputren lamun katamat brata asmara kebetulan lagi nendeng piraine embuh endah warnane umpama kembang lagi nendeng mekar ambabar gondo angambar yen sinau saking Mandrawa katon mantra pindha golek kencana Surti Kandi kang ginandang daun lan uta ing Ngastina Prabu Duryudana prayata kalangkung endah ing warna kabut luruh pasemone yen Cinandra remo makwilis ngembang bakung sesinom amicis mutah ati-ati wujud turi larapan nyelo cendani netra jahit semu lidri lat alis jalirit nanggal sepisan idep tumenging tawan krana ngrungke pangrasan duren sajuring lati magis karengan
Wajapindha Mutyara Jangga angklung gadung pamidangan Raju Mas Ewa Asta Gandewa Gadhe yen tindak ingemban soto tengahe akarya tratap mringkang samya mulat pauco sadang lira lenggah anggung minggu datan karsa ngandika pring kabyataring tias turida ngamuka taman broto asmara Sirwe Santara Lama nggiyanira akaron sing lan satriya ing peca pralaya Raden Suryanmaja Dewi dibekaken panglamaring nata ing Astina Prabu Duryudana. Sadewi nyuwun bebana dipun paesi kaliyan satriya ing retawuran Dian Permadi. Paris wijiling pangandikanira Sapodo mangking sekar mulat kita manis kinusmo sari sumawur pasilireng sami rono mrehe boten iradine sing andika Kakang Mas Suryanmaja ingkang rawuh. Ya Yai. Boyo ngerti apa kang dadi penggaliku nalika aku krungu yen to ana kraton Mandraka bakal ana dawuh pinanganten. Kowe ngerti yen to aku iki isih tresna karo kowe. Surti Kandi. Nunggih Kakang. Malah kepanten yen to paduka mboten rawuh. Sampun katebadan kula badhe nglampus diri. Kowe lah ya aja. Lah kula sing tak sayang iki sapa akhire iku? Nggih, Kang Mas.
sareng sang para santana sampun dumugi rawuh. Paduka kula aturi kang ngatos-ngatos. Ya Yai. Aku ora bakal tumindak kang kurang traojo, kurang lucu ana penggalihmu. Malah keporo. Kahanan iki aja nganti ana wong kang krungu. Nggih, Kang Mas. Leng-leng limput kalimputan. Leleng kapilireng. Lalu lali kapilalen. Lelah lulu datan Dimas Permadi Kakang Mbok. Yayi Surti kanthi kula Kakang Mas ing jaba teka ana wong arep njaluk lawang kae sapa. Punika rayi kula pun Banowati badhe nyowanaken Dimas Permadi saperlu dados bebanan kula badhe para krama kaliyan Prabu Duryudana. Kakang Mas kula aturi singidan welah ketewasane. Kakang Mbok, kowe lha teko suwe temen ki ana apa daya tak gethil aku Kakang Mbok. Kowe lha entuk to Kakang Mbok nang buka iki lho. Celaka suwene rame ya. Iya sik to Yai, aku lagi menyat. Mbok yo sabar dhisik, kula kepenak. Wis, Yai. Kok sampe gede awakmu yo? Aku tak simitan ngono sengkang wae murug gage Kang Mas. Wow dong. Raden Surakarta sing wonten sengkangipun Dewi Surti kanthi. Biasa wae sakit jari. Wis mapan Kang Mas, wis Yayi wis kepenak panggonane. Pelayan.
dipun urus kalian Kanjeng Rama Haji saperlu badhe nyuwunaken Dimas Permadi. Iya Ryai. Ndak tompo kabeh aturmu. Dimas Permadi padha bagya sarawuhmu Dimas. Kulo inggih Kakang Mbok. Kulo tampi wonten asta kula kekalih wangsul kula ngaturaken budi astuti. Iya Dimas ndak tompo tanganku loro. Kakang Mbok, mau kok suwi temen ki ana apa? Isih gurak semut ning dhuwur kasur. Oh iya. Carane sampun cekap sedaya atur kula sampun panjenengan tapi kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe nekapaken kaperluan kang sanesipun Kakang Mbok. Iya, Kyai. Dimas Permadi. Kula mengko nganggo apa-apa rasane nganggo ewuh lan pekewuh matur wae karo Kakang Mbok. Nun inggih. Wis ya, aku tak nyuwun pamit. Mau selak dinteni ning jaba aku. Mengko sik kono sing lali. Anu, mengko mbok menawa mbutuhke aku ana dadi isih lor wetan. Aku sik ngonceki Brambang nang kono mau ya. Dimas Permadi. Wae nek Dimas Permadi. Maju rene. Karo putra dewa. Dimas Permadi. Mbuh tak kira kowe iki mau ora bakal bisa sowan. Ndak kira kabeh aturku kurang rawuju ana penggalihmu. Mboten. Malah kula ingkang badhe nyuwun pangapunten serkawit. Kula asring damel gelaning penggalih paduka. Ora dadi baya mengapa. Lah sumados nika mekaten saged anggen kula nebus sedaya kesalahan kula. Nun inggih. Kok inggih. Kakang Mbok, iya Dimas Permadi. Napa sedaya agemanipun badhe dipun damel ing winjang panggih penganten. Iya Dimas, kabeh ageman sing kanggo kanthi temanten wis tak anggo kabeh dina iki. Nanging boten keparwa kula badhe nyuwun pirsa ageman sing kangipun. Welah, kok teko nyawa sing kang iki barang ki ana apa? Supados yen to ageman sengkang menika kirang sae mengke saged dipun gantos ingkang langkung sae. Welah kok anane temen to iki. Lah mengke lah boten pantes nggih kula ingkang raosaken boten kepenak. Amargi kula ingkang maesi paduka. Ya wis mergake tampana sengkang kuwi iki. Wau to. Dewi Surya kanthi sigra maringaken sengkang dumateng Raden Permadi. Raden Suratmaja kang manjing jroning sengkang sigra mucat manjing jroning kalpika. Murah Dimas Permadi tanpa ana sengkang kuwi iki. Nggih pundi kula tingali. Menika sampun sae Kakang Mbok. Lha piye to kowe iki? Mbok sile kok ra sida sampun sae. Oh ya wis ngono ya. Lajeng Kakang Mbok. Kula badhe nyuwun pirsa agemane Kalpika. Welah lak kok teko Kalpika barang iki mbok sawaki ya ngapa? Ampre ketok pantes. Ya wis lak mengkono nyong tampang ngono. Wau to. Dewi Surya kanthi sigra maringaken Kalpika dumateng Raden Permadi. Raden Suratmaja kang manjing jroning Kalpika sigra oncat manjing jroning sangsangan. Inggih Permadi tampar sangsangan kuwi iki. Menika wis sampun sae kok Kakang. Niku sae. Apik to niku. Permadi wis apik tenan. Lajeng Kakang Mbok. Kula nyuwun menika napa niku sangsanganipun malih kula tingali malih. Lah piye to? Cek kurang trep nang atiku mau. Kurang puas girang. Wow to.
Dewi Surekati mareake sangat dumateng Raden Permadi. Raden Permadi waspada ing paningal. Raden Suratmojo lumpat mapan jroning pasarean. Sakala geger jroning kaputren negari Wandaraka. Kaputren. Ayo gelis sapa kang dadi aran lan saka ngendi pauran. Aku satriya saka Pedha Pralaya Raden Suratmojo aranku. Balik kowe sapa? Aku Raden Permadi. Satriya saka Retawi. Ayo Suryatmojo. Kowe wis gawe kiswana ing Kaputren saiki manuto ndak bondo. Babu. Kowe bisa kotaku prasasat bisa jaring angin. Kadang udah pisan ora bakal olop aku nyawang batang.
Ayo Surti Kandi. Tekon dobrok nangis kaya bocah cilik. Ana apa ya? Koko Prabu, anggen kula nyuwanaken Dimas Permati wonten Kaputren sampun dados pebaripun kula badhe palakrama kaliyan Prabu Baladewa. Malah kinten mangke ada Permati damel kekere wonten Kaputren Prabu. Welah, Permati gawe geger ana Kaputren. Inggih kok Prabu. Wah. Tidak baik. Wis, Yai, oleh dawuh. Sumikira. Tak bandane Permati. Ayo Permati. Ora minggat jotakok dosa musuh-musuh sapa-sapa ning Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, ora mundur jotakok dosa musuhmu Prabu Baladewa. Permati, mundur. Kraton Mandraka. Pangapunten Bawa Prabu. Kula menika mboten damel geger nanging wonten Kraton Mandraka wau wonten wujuding Duratmaka. Wah. Rasane lak. Yai Surti Kandi dhewe sing matur marang aku. Yen kowe wis gawe geger ana Kraton Mandraka. Pangapunten saestu menika wonten wujuding Duratmaka Prabu. As aku bisa percaya karo kowe yen kowe bisa duduhke iso bondo wujuding Duratmaka kok duduhke ning ngarepku ning kene iki. Karo kuwi aku iso percaya karo kowe Permati. Wong lanang iki cekel omongane. Yen kowe ra iso duduhke wujuding Duratmaka, berarti kowe dudu wong lanang Permati. Muniki kok Prabu kula badhe pamit. Kula badhe bondo wujuding Duratmaka. Kula kake budal Permati. Yo, kowe bisa nututi Duratmaka, aku lagi percaya karo kowe. Niki kok Prabu.
Kowe karo aku sing bagus aku lho, sing bagus aku ning ora ana wong bagus kok gawe dodot e suwek separo ki ora ana. Oh iya. Suwek suwek ki mau. Kowe lah ketiwasane.
Ayo. Berat gelem minggat betul. Keporo mati dina iki kowe. Waduh permati. Ojo kok pateni saiki sik aku sing urung rabi permati. Ora dadi bemo apa. Kowe wis gawe kisruh ana kaputren. Mulak kowe kudu mati permati. Wah, tak kapong Warudaya. Sapa sing gawe iku rukok. Ramadi. Wonten dawuh pikulun. Ngeling ana ngerti ya bagai jeneng kulon bakal matur marang jeneng kita. Matur babu apa pikulun. Rungokke ditenanan. Surat Maja Barat. Ramadi. Kawrana yen to Raden Suratmaja iki isih sedulur tuwa kita. Nalika kados pundi kok saged Raden Suratmaja tasih sedulur tuwa kula. Ngene ya, Ramadi. Ngelmu tuwa iki dirungokke tenan. Tuwa karo. Nalika biyen Dewi Kunti Talibrata dulung para krama urung didhawuh kelawan Pandu Dewanata. Biyen kuwi tau diwenehi wujuding aji karo salah sawijining dewa. Jenenge dewane aku sik lali temati. Lan diwaringi weling supaya aji kuwi ora diwatek sak nggon-nggon. Ning karo ibumu diwatek akhire hamil. Banjur ngetokke jambang bayi si Suratmaja nanging ora lewat dalane dhewe sing asli. Nanging dilewati gone tali dados Raden Suratmaja menika tasih sedulur tuwa kula. Iya Permati. Raden Suratmaja isih sedulur tuwa kita. Mula saka kuwi aja padha gelut karo dulur iki kaya sing apik. Jenaminipun dereng semerep lak dulur kok. Lah iya, mula kita omongi ning ngandela. Lah inggih. Wis ya, Permadi lan kowe Suratmaja. Wonten dawuh. Kira-kira sak keloron aja nganti padudon maneh. Kita sak keloron isih sadulur. Lho nggih. Matur nuwun pikulun lan jenengan boten padudon boten mudhun utawa sowan dhateng mriki. Kula boten bakal sumerep yen to Raden Suratmaja menika tasih sedulur kula. Malah kemangke Raden Suratmaja sampun kula beleh wau. Weh kurang wayahe kurbanan riya. Wis ya, Permadi lan Suratmaja. Wis padha ngerti bab iki sok ben gek ndang uas. Iki ulun bakal bali makayanan yo, Ger. Nggih, matur nuwun nuwun pikulun. Aja mandheng maneh.
kula boten jawab pilih paduka tasih sedulur kula. Iya Dimas Permati, ora dadi boyo mengapa. Kabeh iki jalan ora weruh. Yen to iku kula ora kudu wonten ing Majapada. Mesti aku bakal kepateni iki. Kula Dimas Permati. Aku bakal ngomong. Aku iki tresna kelawan Dewi Surtikandi. Aku ora lila. Lek Dewi Surtikandi kuwi dhaup kelawan Prabu Duryudana. Lara atiku Permati. Aku krungu kabar dhaupan kuwi sakit. Lagi lajeng betah kados mesti. Aku ndelok rumah kowe sabiyantu karo supaya aku bisa nglakon boyong Dewi Surtikandi. Niki nanging wonten setunggal paduka kedah tunggu dhateng kula wonten ngarep Prabu Baladewa supados saged bertados dumateng kula. Kesane kula boten didukani terus. Yo nek kono ayo tak tuke laku.